Ya talah temen ki gak Bas. Iki ngapa ning kono kuwi digoleki wong akeh bandak ning kono. Ya Allah Gusti, goleki anakmu barang lho Bas. Bas. Ya talah temen mesake men iki kepiye? Bakule iki aku melas semen iki. Bas. Eh, ini ngapain Bas? Goleki anakmu lho Bas. Kan lho, arep jaluki duit. Bas. Basku. Ya Allah Gusti, ora semua. Kok pindah nggon piye to, Bos? Oh, suka duit. Bas, kayak madang ning kono piye to, Bos? Kaya wong itu. Kaya wong itu. Kayak ketemplean ngendi ya, Bos? Bas, kowe ketemplean ngendi? Ya Allah Gusti. Nang kene. Ya Allah. Rambutnya liam. Ya Allah Gusti, piye kalau anakmu golekkan kowe kan mau lah, Bos. Bos. Iki mau ketemplean ngendi? Bos iki mau. Ya Allah. Ra gelem ngomong kok bos ya. Meneng ae lho. Mana kayak jalanku. Banda aku kepingkal-pingkal Bos nyulatke kowe iki lho, Bos. Jalan kore tenan iki ya. Rambute riap-riap lho. Karo madang turut dalan. Nggawa es teh rong kotak apa ora. Lah. Kok kepiye ora. Lho. Engko nek dodol piye engko. Dadal ngono kuwi ora ya. Ketemplekan ora iki bos iki. Lho, derok sampah. Derok sampah barang itu kayak nggo apa? Lho, kata cilik. Kayak mikir apa ta, Bos? Bosku. Bos. Tadi wong kentil. Bos.